Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, kados pundi pawartanipun? Sae nggih. Dinten menika kita badhe sinau materi wulangan 6. Inggih menika adat istiadat. Sugeng rawuh wonten ing semester genep. Mugi-mugi kita tasih semangat sinau wonten ing dalem nggih. Saderengipun sinau, monggo kita adedonga rumiyin. Kangge murwakani sinau ing dinten menika, monggo kita wiwiti kanthi andedonga. Dedonga kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap. Andharan materi saking Bu Novi dipun gatosaken nggih, menawi mangke wonten pandangan saged nyuwun pirsa kalian Bu Novi. Saderengipun mlebet materi dipun gatosaken ilustrasi riyin nggih. Bocah-bocah padha kumpul ngandharke pengalamane nalika prei semesteran. Bima ngandhake anggone nonton sekaten. Bawa nyritake anggone nonton upacara bekakak. Arga cerita anggone melu labuhan ing segara kidul. Galuh cerita anggone melu merti desa. Saiki Bu Novi arep nyuwun pirsa. Apa kowe duwe pengalaman nonton utawa melu upacara adat ing daerahmu? Dadi, saka ing dhuwur mau, bocah-bocah kuwi lagi ngomongke tuladha upacara adat. Yaiku tuladhane ana sekaten, bekakak, segara kidul lan merti desa. Adat istiadat yaiku kebiasaan sosial sing dilakoni masyarakat ing saben daerahe dhewe. Tuladha adat istiadat, merti desa, upacara ngresiki desa sakwise panen. Selapanan, slametan nalika bayi umur 35 dina. Sekaten, upacara tanggal 12 Mulud ing Kraton Ngayogyakarta. Bekakak, upacara saben sasi Sapar ing Gampeng Sleman. Nyewu, slametan kanggo wong sing wis mati genep 1000 dina. Surtanah, slametan bubar mayit dimakamke. Tedhak siti utawa tedhak siten, upacara nalika bocah arep mudhun ing lemah. Brokoan, upacara kanggo bayi sing lagi lair. Ruwatan, upacara kanggo ngluwari bocah sukerta. Tingkeban, upacara nalika bayi ing kandungan umur 7 sasi. Labuhan, upacara nglarung sesajen ana ing segara kidul. Nguras sendang, upacara nguras utawa ngresiki sendang ing makam Raja-raja Mataram Kota Gedhe. Rasulan, upacara nalika bubar panen ing Gunung Kidul. Pasang tarup, upacara masang tarup kanggo nandhani nalika arep kersa mantu. Nguras genthong, upacara nguras utawa ngresiki genthong ing makam seniman Imogiri. Ngaben, upacara mbakar mayat lan nglarung abu ing Bali. Kasada, upacara sesembahan suku Tengger Jawa Timur. Lompat batu, upacara nglompati watu kanggo tandha bocah lanang sampun dewasa ing Nias. Saka tuladha ing dhuwur mau, coba saiki sebutna adat istiadat sing ana ing daerahmu dhewe sing durung disebutne karo Bu Novi mau. Dudutan utawa kesimpulan pasinaon ing dina iki, adat istiadat saben daerah iku beda-beda. Awak dhewe dadi generasi muda kudu bisa nglestarekake adat istiadat sing wis diwariske kalian simbah-simbah jaman rumiyin. Nggih, materi saking Bu Novi cekap semanten. Menawi tesih wonten pandangan saged nyuwun pirsa kalian Bu Novi.
Menawi Bu Novi wonten kalepatan saha kekirangan, Bu Novi nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.